Jajan karo aku Adnan iki lho. Malah kowe pacaran. Kowe ora ngaji, ngaji sik. Lah mau jare statusmu ning nggon Instagram karo Andre. Ora, karo iki lho Mbak Gita kan jalur ora. Karo sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. As men kuno. Halo teman-teman. Ini aku mau berangkat pengajian sama ibuku, sama Dek Baim. Mau pengajian dulu ini. Majelisan di ini di kampung sebelah. Kita motoran walaupun kampung sebelah tapi kita motoran. Soalnya nek jalan kaki ya lumayan jauh. Nanti lempoh habis pulangnya ngantuk, nanti masih jalan kaki yo lemas. Gitu. Kita langsung mangkat ayo Bila soalnya karo koncone. Aturan aku sama temanku Bila, tapi Bilanya malah karo kancane. Ya udah, gua harus sedulure kenalan gitu. Kita berangkat bertiga. Bye bye. Kita berangkat dulu. Bye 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 bye. Bye dulu dong. Ini aku sudah sampai. Sudah sampai. Tapi aku golek iku. Golek info pusat dulu. Soalnya parkirannya toh, parkirannya di sini tapi pengajiannya masih di sono jauh kan. Jadi ini aku kontak temanku dulu. Ben di apa tuh? Pusat lah intinya. Bola pusat ditunggu-tunggu dulu. Kira rame banget ya. Aturan tuh berangkat dari tadi yo, dari maghrib. Tapi nek maghrib tuh kelamaan. Soalnya biasanya Habib itu nek datang tuh jam 8 kan. Jadi nek nunggu lama-lama kan gabut nanti. Gak tahu, nunggu info dulu. Anu Adi. Nunggu info dulu. Kita sudah di parkiran, sudah parkir ya Dek ya. Ini Hafid. Ya nggak apa-apa, kita kan ngaji. Ngaji dulu. Sebelum ngaji konten dulu. Sebelum ngaji konten dulu. Ini kebetulan bareng sama tetangga juga. Loh iya dong. Gelap. Ngaji masih jauh jalan. Tapi kayaknya rame ya. Petik orang kabeh. Rame ning kono ya rame banget. Wah, aduh banget ya ling idul ya. Oh, berlor perapatan arang kayak ngalor titik. Oh. Lumayan jalannya, guys. Orang-orang menata apa? Gawe gendera. Dek, kamu gak nggawa gendera, Dek. Kowe nek nggawa bendera iki menyusahkan. Indra, urung-urung wis mlotrak-mlotrak nih lho. Gendera tuh kayak gini loh, Cik. Ih, kayak bendera tuh. Nggih, monggo-monggo. Cek kenceng Mas, ndak lara. Oke, panik sendiri kan coklat. Lah nggih, kadang-kadang coklat. Ngeri coklat. Oke, bakul-bakul ngaji. Ngaji formalitas. Ini kok endingnya berjajan-jajan, tapi aku ora ono partner jajan ini. Ya ampun. Biasanya mangkat karo temenku. Tapi temenku mangkat karo koncone. Jadi ini ya sudahlah. Ya sudahlah, tapi tidak apa-apa. Ngaji karo ibuku ae bertiga karo adikku. Iya. Aku nek nggo gendera kayak cilik-cilik loro mah ngececer ning pinggir apa tuh namanya? Halus kandel kayak kakaknya deh. 5.000 ning pinggir apa jenenge sawah malah ngececer. Agak jauh iki, agak jauh sekolah iki. Namanya panggung, soalnya depan penuh banget dan di belakang juga penuh pol. Kita di sini aja berdua. Kado 10.000, 15.000. Panggungnya di depan, jadi kita di belakang aja, penuh depan. Nek gak ketong kok tak zoom. Ini rada anget. Tapi sik sumuk. Nanti belum. Jam malam nanti. Biasanya nek mulai jam 8 ya. Aduh jangan. Biasanya mulai jam 8. Jam 10 pasar malam. Nek mulai tergantung shift to Ibu. Jadi shift pertama, nek shift pertama itu biasanya jam 8, tapi nek shift kedua biasanya jam 10. 10 itu mulai. Nanti selesainya sekitar jam 12-an lebih. Tapi nek mulainya jam 8 biasanya jam 10-an itu wis pulang. Bukan daripada modalnya. Jam 9 kurang kayaknya itu Habibie datang depan sono, tapi nggak kelihatan. Anjay. Habib Syaiti. Kelihatan. Rempongnya nek nggo bendera yang ini lo copat. Tak cilik-cilik ya Allah. Kamu ngapain? Jari ibuku adike merana. Arep ngedek gendera tapi enek. Aku pengen ning kene tapi ana senge. Dia di pinggir sawah deh. Dia di pinggir sawah deh akhirnya. Waduh, pemudinya nih pakai kaos kaki biar makin sari ya. Aduh. Nyi. Gak boleh kaos kaki. Sebentar ya Kak ya. Saya kenalan sorry ya. Saya fotoin apa Bun? Enggak. Ini ngonten Om, ngonten. Aku orang depan guyu sih. Ais. Untuk aku guyu sih. Bakule lucu tenan lho. Ibu tak kan nembung kan jelok jare guyu sih. Enggak ya, nek orangnya lewat mana ya kita beli ais. Oke. Mau jajan apa? Terus kapan? Gus Amal, tangan bakso ora? Cukup dong. Terus apa? Bakso. Kowe ngapain? Kowe ning kono melu anu apa melu hadran ya, Nan? Ora. Lah kowe goblok sih. Kobong. Biasanya kita jajannya cah telu. Temanku pacaran yang satu karena pacarnya kan rumahnya ngene iki. Jadi dia pacaran. Oke. Mau beli apa nih? Beli apa iki? Buah. Kowe tuku aja, aku tak buka tok. Es teh loro. Aku pengen tuku bakso kuah di situ tuh. Ini ya. Aku tak kancani. Ini rame banget di sana. Pengajian nih kita intinya jajan. Sumpah toh, aku mau disegel bakul iki kebleki mbah-mbah toh. Tak babi. Bakul tak ngene kan dikondisikan dong yang aku. Lah ngene toh. Amet-amet lare bakul dikene toh. Ngono kuwi tak ayo. Ngembre mbah-mbah bombastik. Dia emang lucu gitu, teman-teman. Jajanan. Jadi ning ngaji jajane rame-rame. Tapi temenku yo mau pacaran. Kita beli es teh. Lah kowe nggawa senter mau apa? Kan aku entuk. Tak openi. Kan ora? Hah? Safa. Nggone ternyata sempit banget ya. Nggone sempit banget. Tak pikir nek nggone rame. Di kok disepil Bila apa piye nek dia pacaran? Disepil karo Bila. Enggak buka IG-ne. Dia nge-story karo si iku, Andre. Oksa. Apa nih? Dia beli dengan guru. Lah. Luwih galak murite. Iki luwih galak murite iki kok. Atau guru to yuk. Iki gurune Aknan. Kelas pira Nat? Aknan? Kelas berapa? Kelas anu ya, saya tuh sudah kelas berapa? Kelas 10 kelas pira, Lek? ST. Ah, kita jajan karo iki tapi dia lagi pacaran di pacarmu bilang. Sih, ampun, aku jajan karo aku Adnan nih lho. Malah kowe pacaran. Kowe ora ngaji sik. Lah mau jare statusmu ning nggon Instagram karo Andre. Ora, karo iki lho Mbak Gita. Karo sapa? Oh, ngono jare latihan. Lha lemu lungguh ning ndi, Bil? Lemu lungguh ning ndi? Iki kliyeng wae kok iki. Mupeng, mupeng. Iki berbayaran kan ya, ra njaluk traktir dia, dia berbayaran KPPS dia. Berbayaran KPPS. Apalah daya kita. Ora dadi KPPS. Amar ah. Oh iya dong, aku janjian karo Adnan. Adnan, Kan anu kowe. Ayo jajan Adnan, aku selak ngantuk iki lho. Terus dihampiri. Apa kowe? Ya ampun. Tidak menemukan bakso biasa. Itu. Ndi, Cek? Ayo tuh yuk. Ayo sini sini Isa kartu baru bilang. Iki lho ra iro lho bila iki lho. Aku ngenteni Adnan. Iya iki. Oh. Ah. Ya emang. Iya kan? Mbak E biasanya kok ada tadi aku berangkat tuh. Mana nyari Mbak E? Heeh, goleki. Baru di kamar mandi. Pakai tahu. Enggak. Pentol ae. Nek ngaji ngene iki lho. Kancane ra. Yo kancani no, aku yang mau ngenteni Adnan ning kesuwen e. Gele ku mlaku rono aduh banget ya. Aku bar ngancani. Anjir, ngancani dulu katanya. Nggih, suwun. Niki mawon, Bu. Tunggal nggih. Adnan ki arep ora? Sosis. Tak jejak ya arep aku. Iya, tak jejake. Arep no. Iya. Kalih, Bu. Di dua. Ya, aku masih beli iki. Bakso kuah. Bojomu ngenteni ta. Bojoku sapa, Lek? Malah rombok sih. Bojoku sapa? Oh, aku tadi lagi iku, lagi PK karo Mas Tova tak tinggal. Tak titipke Bu Sri. Jajan dulu. Jalan ini sempit banget ini. Hah? Dek, kamu belum bobok Dek. Belum ngantuk toh? Hei. Kamu belum ngantuk? Belum. Jadi Emil jualan ibu iki. Hai, kamu nanti masuk YouTube, Dek. Jangan lupa subscribe ya. Iya, lupa subscribe. Wes subscribe dong, Lek. Wes lah. Ayo dong. Subscribe pisan wae Mindo. Bisa no. Datang. Masalah. Datang nggih napa? Ya itu buat minum boleh itu. Bapak itu pakai sedotan itu. Sedotan. Oh, nek pengen anu. Kalau ada yang sulit kenapa tidak? Ah, ya kan. Ini sedotan katane Mbak E. Sedotan nggo ngombeni es. Nek ngelak ana serak anu ya dehidrasi. Serak dehidrasi rong ilang. Oh, iki sing kowe muni sendalmu anyar iku. Oh, ini. Sendale anyar iki. Iki jenenge sendal apa? Sendal singo, apa sendal mas? Aku ku macan. Astaga, sendal lucu banget. Dan sakar tuku ah. Dia wani ra ning mall nganggo sendal ngene iki. Ini jajanan mulai. Jajanane akeh. Maruk aku. Weh busuk nyamuk. Disamuk anjir. Nek ra kowe dimaaf kowe coba nek ra wong ngono. Gelut, gelut. Iya. Kamu kembali ke asal. Udah pulang. Ini udah jam 12 lebih. Ngantuk merem-merem. Ini udah jam 12 lebih. Aku mau pulang sama ibuku iki Dek Baim turu iki. Rapat-rapat nek digugahi. Aku mau pulang dulu. Iya, turu mau Mbak. Turu digugah ra gelem. Kita mau pulang dulu. Siapa tuh mau? Lah kenapa bakule tempe kok? Ora ira to? Bakule tempe sawe lho. Turu iki. Kok manyun sing cilik. Lah ya lucu ae gitu. Aku pulang dulu. Bye bye. Oke teman-teman, alhamdulillah aku sudah pulang. Aku sudah sampai rumah ini sama Bu Sri. Dan ini lawangnya, pintunya terkunci. Adikku loncat. Nah, itulah penampakan ketika aku nek mulai dolan ngono kuwi rek yo. Persis perbedaannya kayak adikku. Biasanya aku. Gitu. Sini aku juga melompat seperti itu. Soalnya yo berhubung mesti wis do tidur toh dan nggak mungkin gedok-gedok. Jadi mending loncat saja. Gitu. Itu tadi aku pengajian di samping desaku. Itu karena pengajiannya Habib Syaidi. Itu karena ada apa tuh? Mau ada ponpes, mau membangun ponpes. Jadi ada pengajian itu tadi. Ya, aku rasa juga udah cukup. Udah malam ini, udah jam berapa ini? Jam 12:10. Aku juga mau istirahat dulu, udah capek juga. Pokoknya support terus konten-konten aku. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.